Lah kepadene iki lho, niken Napa? niken gendeng boyo ya. Nyenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone kono adine kok meneng wae. Apa boyo? Lah kepadene kok niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Lho. Klowe rokok bener sampean. Wis. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh, iki sing utuh. Kuwi kelong kok iso. Lah malah mbok rokok ngelakno boyo. Malah aku setuju wong trayo kaya boyo tenan kok. Mangsam. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji